Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan temen-temen mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tai pengetahuan. Wan nutqi lan isane omongan dialek, wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke, wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati. Mboten dianggep batang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Ngekeki tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawa bi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bahri lan numpang ning segara alas sufuri ing atase pira-pira kapal utawi prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakna ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae khalaqna kang nyiptakno sapa ingsun. Kalbaha ini ka pira-pira rumangkang, pira-pira kewan, wal wuhushi lan pira-pira kewan sing galak sing liar. Ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna mimman khalaqna iku bimakna mimma. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku tafdilul jinsi, iku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Wala ilzamu lan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus. Apa mulyane sebagian individu-individune manusa. Idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang bi imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale annas. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian, sahibas syarri he wong sing duweni keelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kitabahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulaika mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man. Wala yuzlamuna ora den ngani ngaya sapa man yungko sunat tegese ora den ngani ngaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man. Fatilan kelawan sithik banget. Qadra qasratin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari te kulit nggih kulit ari. Waman disapani wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya, e fid dunya tikse ing dalam donya iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek, fa wa mungko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek. Antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe. Adu tegese luwe adu apane torikon apane dalane anhu saking hak. Wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadiyim wa alahu alaih. Niki sak qodiyah niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa Bani Adam. Walaqad karramna Bani Adam. Ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih. Niki kaedah punipun nggih. Na niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Na rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno Bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane Bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah nu sepundi? Nggih, mulya cara Allah nu napa? Sepundi? Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nani rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaane di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadi ideologi-ideologi besar dunia. Ini rungokno tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih. Pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Mun niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean niku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah, sampean tangklet, maksudnya sepundi Gus? Maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Mulane rata-rata kiai ku tentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh memproduksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya. Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, Anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus napa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, bu anak gento, bu anak bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang nopo suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial? Ini mulane bener nggih, fasadaqallahul azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya ini pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama itu seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso nerusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Ini pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan nggih ngoten. Duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe wegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuat, ora kelio. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya, saya kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang regane nggih. Tenggene Pulau Kucing, perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking, perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek, wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta, di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Didol. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR, PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal, gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya. Selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu konco akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya nopo? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan ankihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno bangga kowe. Iso mbok hitung to, misalnya anak 10 kere kabeh busung lapar, banggane ning ndi? Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis iku sing ana banggane. Fa inni mubahin bikumul umam. Mboten, iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas nopo hidup yang lebih nopo baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anak lagi lahir di asuransi no. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu. Kowe sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamile wis diutangan. Lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi? Kowe ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena ra duwe duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho, kula ngomong mboten nuruti nafsu, mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai, harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Sakke Quran, aku ora warisan sakke napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain, fa in kunna nisaan fawqa snataini falahunna sulusa ma tarak, wa in kanat wahidatan falahan nisf, wali abawaihi likulli wahidin minhumas sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Pokoke Quran bahas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Cong, nak anak wedok sitok entuk separuh. Nak anak luwih sakmene entuk 2/3. Diwarai carane bagi, jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Sakke Qur'ane napa mboten sakit? Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno, wong ra ono sing dibagi. Lah, lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raud, ana aul, ana dzawil fu, ana sulus bak. Jebule glethek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing dhi'afan, yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane? Mitoni duwe-duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho, tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoknya anak kula saged mangan. Ya, ini memang takdir. Tapi kita sebagai mujtahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kulo gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kulo pernah seminar di Jogja, itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin, Pak Baha, uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito, nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya, ini bedean, nggih. Cina anak lahir precet misalnya. Di deposito 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh pesat karena deposito punya bu. Pak Kaji sing sugih duit 1 miliar ditukokno sapi kabeh, nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi piro kira-kira? Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok, Gus, barang halal iso ngalahno barang haram? Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere, duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di depositokno. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani. Duwe dhuwit 1 juta, anak emprecet mbok tukokno pitik. Kabeh, padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter pundi? Banter pitik. Lah, umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal tuh napa? Ya, kula nu sering diundang pakar-pakar seminar, tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula nu pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Jadi kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo-podo tek warase, maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten apa? Mboten repot. Kulo mesti teko nak diundang ngoten, karena jelas ya paling orang 6, orang 8, ndak lebih. Gue golek wong pinter pancen ya angel ngoten, maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya tidak beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak nggih napa mah? Mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak napa? Mulane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake. Anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenanan. Lho, anake santri sak enake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama? Lho, kula nate melarat lho. Saya, sampean jangan kira kalau saya tidak pernah mas, saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng Pangeran, "Ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menterlantarkan anak." Kula agar maca ayat faraid itu isin ke Pangeran. Gunane apa ana ayat faraid nak mati bludas bludus? Wis bludas bludus malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Waduh. Ora duwe tirkah jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu illa min salasin. Salasin dimulai sodakotin jariyatin. Tapi nek ra sodakotin jariyatin, ya mata-mata tenan, ora ana illa min salasin, ora ana sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas ning hadis illa dimulai illa min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariyatin. Jadi kayak nak mati, kepengen ora inqatha'a amaluhu, kepengen ora putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariyatin. Au ilmin yuntafa'u bihi malah ora, wong alim ya ora. Paham ya? Au waladin sholihin, nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok nek mbok titipno wong, nak tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho, bapak kula nurian kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho, coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kobere, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu wong dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ora sing ngundang ya mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Nu apa-apaan. Ya, kula warai iki. Ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane rabbi habli min ladunka dzurriyyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan, boten. Pancen dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset nopo? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat ra popo blas mareni, mun ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang, para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang kumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim nopo syariat, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi, Pak. Sapi, oke, belanja sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet sugih. Wis banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Lah, kecepet mati podo, di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok Bank Century ngoten kan ya napa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rungokaken. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng Pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah, supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz teng setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minats tsamarat. Apa Nabi itu kedonyan? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali dungo mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti apa? Sampai anak julus baina sajdataini diwari warzuqni. Ora rabbighfirli tok. Rabbighfirli warhamni wajburni, cek ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak wong-wong ra dhuwit oleh maca qalqalah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana, Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku, sing numpak cah ayu kathokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri kewetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, artinya dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak lahir, nak kowe melarat minimal kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah napa? Bisa. Kulo nu sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mun dadi titahe Pangeran, kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbi. Ini ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih, misalnya ngeten. Teng ayat niku كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء napa? ربك. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rizki. Sama, sama persis. Gitu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasil lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli, yang ngasil lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto lamongan, dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasil lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapakan, ojek sing mangkal ning kono ya kelabakan. Paham ya? Bakul soto nggih napa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel ya sama. Karena 24 jam ono wong ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis nggih napa? Payu, soto Lamongan nggih payu, gerai tasbih kitab yo payu. Sama ning gone Doli gerai napa? Kondom nggih napa? Payu, obat kuat nggih napa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasil duit, panitiane ya bathi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso bathi, padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Lho nggih to, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yo ngasil duit. Sapa sing ora sepakat nak Mekah Madinah yo ngasil napa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya pancen kono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk ya wis ngasil dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasil dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasil napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober, sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Mulane dalam sebuah hadis Nabi ngendikan المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah, sebagian riwayat خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa wis tuwa, lah anakem lagi lahir wis ra popo nih. Kowe kepengen mati wis wayahe, lah anakem lagi lahir wis setengah mati mergo ora popo ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana. Dimulai saking ذرية apa? طيبة. Dan ذرية طيبة selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah وارزقهم من الثمرات. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon, ini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Lalu kula nu sakniki mikir, ya, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kula mikir ya. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani Pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai ndak harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu anggere tahajud ngrasa dosa mbek Pangeran ngeten nggih. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi. Di mana satu orang satu suara. Nah, kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya, saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte ning Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh mau 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri gini apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya. Ada sering kampanye ngritik Dolly, mesti ngomong ra milih kowe. Pemenang ada kampanye, "Wah, kalau saya menang saya tutup," wah, mesti diceng. Paham ya? Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah, ra sido lah. Ora apa? Ra sido. Mergo resiko ngadepi kaum Nahdi. Nah, tok sing buat tahlil ora pokoke ora tau anti tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Lho nggih to, nak dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Lho nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasek, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Meneh ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho ora sah. Nggih to nggih, cara hukum Islam wong fasek, meneh ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah, dalam hukum Islam yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anake dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya tiga hal, termasuk ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk, strategi ngatur kerajaan gitu. Nggih, dawuh Abdul Qadir, termasuk ulama itu harus punya siasatal muluk, ilmal ulama wa hikmatal hukama, nomor tiga wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Gini, wow, sampean bayangkan, nah, anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Wong puber di aset 100 juta, merga ini kelira-keliru lah itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso dangak. Sing anake kiai soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong, pas puber kok ndangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar, sampean sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zuriyatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zuriyatan apa? Dia. Ya, lewat ngaji niki sampean mungkin nak wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan yo wis, sing aja baleni. Kita harus, apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros, gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi kan mudah sebetulnya, mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra.